Bojoku gawene nyanyi ngene iki. Iya. Duh sayang ngapunten saestu yen aku cek out Shopee sedina ping 7 tapi aja sumelang aku wis usaha ngutang ning Bank Plecet mengko sing bayar sampean. Kamu jawab. Ngono kuwi karo kurang-kurang karo nyapu. Aku ya terus karo ngopi tak jawab. Terus coba jawab piye? Dik. Iya. Duh sayang pancene matamu pitu check out Shopee sedina nganti ping 7 kowe ra mikir aku kerja isuk nganti dalu delengen iki rupaku nganti kaya truwelu. Bojomu ora jawab nek. Bojomu ora jawab nek. Bojoku terus Mau aja nek ngono kuwi suwi-suwi stroke lah tuh enak.